Ayo. Oh, urung lekas kok wis jerit iki. Ayo joget ben joget kae. Oh, Mbak Yati iki reyong Mbak ora mung kebanjiran. Iya, Mas. Niki Apa? reyong ora wong kebanjiran kok tulung-tulung. Banjiran malah meneng gua. Iya. Iya. Kanca-kanca silat siap. Yo, siji sama sih. Mbak Apri, yo. Tambahin Mbak Ani blorong, ayo kene pisan. Ayo Mbak Ani. Yo, warung wedok. Yo Mbak Mimin yo. Yo werok sing werok. Ayo blorong. Wah, iki. Ewe Kang. Jadilan nan anu disirepe terus dikironi. Elok tenan. Mula anu awake dhewe matur Pak Diyaka mau ya pas ya Nduk. Pripun? Diaturi ngati-ati lan teliti kuwi mau lho. Oh, saestu. Pripun Pak De? Pripun Mas? Pripun Pak Angjan miji? Teliti. Putra wayah panjenengan menika. Antarane Eka, Anik Blorong, Mimin, Apri menika panjenengan piji sing paling unggul pundi? Dek Mimin. Pripun? Dek ben sampean babaran aku nyun 1000 ra iso tilik lho. Babaran ra iso tilik lho. Mula kok niku amplope kurang siji. Apri, Dalem
Mimin bayi awakmu ditahan Satpol PP aku rasa tilik njuk. Lah kok ditahan ripo lho. Kok men bayi metune sotel kok. Eneng pembersihan kecekel teng alun-alun Klaten. Pun mboten, Mbak. Satpol PP. Lah nggih mila kedang ati-ati wong menika ketingalipun ngagem kebaya, ketingalipun ngagem gelungan ning menika menawi mboten ngati-ati sisip katuranggane kurang-kurang bejane iso panco. Oh, niku. Mbak, kalih caos uninga menika sak menika donasi sampun ngempal 134 juta Tepuk tangan. lan kegiatan donasi menika mboten ngemungaken warga Trogowatu nanging Kemalang, Kecamatan Malang sak kiwa tengenipun kalebet Karangnaka sak perangan Sleman ugi amargi wonten kala wingi selawat macul langit ugi lajeng wonten donasi wonten margi-margi ugi wonten pekenan sak piturutipun. Dik Mimin. Nggih. Aturno panitia. Nggih. Sing 30 tak serempete sik. Allah. Deh. Malah menika kula waosaken wong titipan kok ndak nggih menika Nggih. saking HPM SDOK Indonesia menika garwanipun Mbak Rista Sindian menika paring donasi ugi lho amanah menika kok ditambahke ya Mas Kumbang kok ndak lali Piro iku kudu saweran iki donasi lho mriki kok ngiyip ae Bocah sing njaluk ya. nek harian ngono iki saweran iki donasi Walusa. iya lah 1 juta saking apa nok iki wacane nok Ngitunge sing cetha no terus. leres menika Pinten? 1 juta Alhamdulillah. Saking Mas Kumbang. HPM SJOK Indonesia Karangtengah Weru Sukoharjo. Woi. Melayani jual beli origin keyboard, servis keyboard, sampling HPM set inside. lan uga ana tulisan nomor rekening sing nang nggon streaming ya Mbak. Nggih. Monggo sing kepareng donasi lewat apa kuwi Transfer transfer melalui online apa Nggih. kuwi monggo dipersilahkan menika wonten. Nggih, Nggih terus laporan ditulis nang nggon kono ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun kanca-kanca sor Glugut sing iki dipendhagali Mbak Mariati sing luar biasa piye putrine kridane luar biasa. Hebat tenan, Tepuk hebat, tangan hebat, Kang hebat. Wiken nggih. Dirwangi udan-udan tili-tili bojone ra dimasake ning golek donasi. Lah semangat. Lah iya. Monggo. Pun nyatane rong dina kae wis entuk pirang 23 yuta dhewe kok ora hebat. Pripun? Niki lho Budhe kompake para kadang-kadang seniman seniwati wonten Klaten. Kuwi cangkeme si Niken alah banjire mbok tekan nggon aku ya. Ampun Aja. Ampun, karo. Mung kebanjiran iki kok pengin. Oh alah. Dan Lah nggih. Mbah mbok kula dibanjiri, Mbah. Sudah tidak mampu. Kan kula pun bero lho, Mbah. Sesuk dilepi no. Aja nganti dibanjiri awake dhewe iki kabeh iki sing do apa meneh nderek ungon ning kene. Nggih. Sak keluargane sing ning dalem kabeh do diparingi teguh rahayu selamat. Amin. Amin ya rabbal Ing alamin. sambe kala. Amin. Nah, menika tolak balake aku tak matur ya, Nak. Pripun? Supaya kabeh ayem tentrem bagya mulya kalis nir ing sambe kala mung siji. Ayo padha cedhak marang Gusti kang murubeng dumadi. Sing Nggih. ping pindhone menika kudu bekti karo wong tuane. Wong tuane dhewe-dhewe nggih to. Mbak Yu. Sing ping telune Nggih, menika kudu eling karo leluhure awake dhewe. Menika
Wis insyaallah selamat. Gusti sinten? Gusti sinten? Cedhak marang Gusti ini Gusti sinten? Gusti Kang Murbeng dumadi ya Gusti Allah. Ini kan sakluk cangkeme Gusti Benawa jare. Wong Gusti Benawa dhewe ning jaluk ya rono kok. Marep kok jaluki. Nggih. Sampluk ngono. Aja nyampuki to. Lah nggih. Nggih. Monggo nderek Mbak Limbuk Mak Cange. Nggih, monggo tembangan nggih. Niki ya ning musike. Nggih, ayo ikut berpartisipasi. Sing murba Mbak Apri karo Mbak Mimin sing ado-ado didhisike sik iki mergo. Najake Mbak Eka rumiyin. Oh, nggih no. Ora. Mbak Eka Surani. Ora aja Eka. Lah pripun? Oh, lengger. Eka ku mau nembang apa? Lah Mbak Eka. Serpek ta? Nggih. Dadyos gong. Nggih. Dadyos rono njunjung. Rojo. Merani ra krungu wong tuwa. Iya apa? Mbak Eka sik lenggeran no. Mbak Eka lenggeran. Lenggeran lah. Mbak Eka lengger Mbak. Ayo sing iso lengger langsung jumeneng kaya dene Mbak Apri, kaya dene Mbak Sinta eneng to ki mau. Ayo jumeneng kene lenggeran bareng-bareng kene. Anu Mbak rame. Mbak Agustina. Mbak Agustina. Pokoke nek gawan wani tombok ki mesti iso lenggeran. Mbak Agnes. Siti Sumringah. Ayo. Mbak Eka Suranti. Mbak Eka mimpin. Nggih. Jawab. Panjenengan sing manggawa sinten mawon tolong disebutkan terus ben jumeneng. Ayo sing iso lengger sapa? Kak Agustina, Kak Agnes, Ayo 2 Agus. Danu. Iku sing digoleki Mbak Mimi ini Danu kuwi to, Mbak. Sing digo story jane sing endi to aku golek Mbak iki to nggih. Oh, alah. Nyun sewu. Ngene iki. Nggih. Alhamdulillah teng Wani Tombo saged belajar bersama, saling mengisi, Oh, nggih. saling bertukar pengalaman. Betul. Mbak Sinta monggo si pinak mriki Mbak Sinta, Nggih no ayo. Sinta. Mbak pinak mriki Mungkin lengger. Mbak Ayo. Ingkang saged lengger ada yang kesanipun nggih. bisa. Ayo Mas Bontot tak suwun sing ngasta kendang dhisik diganti Mas Bontot sik. Ayo Mas Buntet. Ayo Mas Buntet. Iya, Le. Monggo. Ayo ngomong Mas Mbak Buntet. Eka pinak majeng mriki sampun mikipun sampun wonten 8 dados mriki ngawonten niku dipun paringke. Wah. Yo langsung yo ditabuh yo lenggeran sawetara. Ayo Tomat Bontot. Wih. Yo. Lenggere diatur ke wajan lengger tenan. Yuk. Tak kira Rito iki mau sing ngadeg. Yo buka saron. Salah satu monggo sesindenan. Cynthia. Ayo. Yeah.
saiki dilanjutke ora ketang sak lagu sing saka paguyuban musik Merapi utawa Paspi. Nggih, musik Merapi. Paguyuban Abdi Seni Merapi dipun singkat Paspi. Nggih. Monggo Mbak Apri, Mbak Mimin dikendhaleni. Sinten ingkang anu? Enem sisan Ces, 6 pisan wong sapa yo. 5 apa 6? Ya, sing saka Ngayu Josik dipamerke. Enten Mbak Siska Taruna, Bintang Pantura, enten Mbak Dewi Rengganis, enten Mbak Nina Babuan Kemalang, Tambah sapa? enten Mbak Tika Ontoseno. Ya papat sisan ya, ya. Monggo. Menika dipun monitor saking Papua ugi, dipun monitor saking Boyolali. Monggo ingkang badhe donasi keparanga enggal kirim-kirim saldo wonten rekening sing pun diserat menika. Lan iki uga kadang-kadang WMC uga kepareng rawuh matur nuwun. Mikipun sampun teng ajeng monggo. Ya, Mbak Nina. Pripun? Aku ditulis. Oh. Nggih. Kula sithik mawon sak yuta mawon. Waduh, nggih. Tolong nggih dituliske nggih. Niki wonten request Mak Mbak Limbo. Oh anu to, budhe badhe donasi niki. Lah kepiye ta? Wah, budhe donasi 1 juta rupiah. Alhamdulillah. Kok mboten tanggap lho. Nggih, alhamdulillah ora tanggap ya awake dhewe. Ya sithik wae ora apa-apa nggih. Mbah nggih, alhamdulillah. Bakenipun ikhlas berkah kok budhe pun. Monggo. Lagune napa? Derek, monggo dipilih piyambak. Kagem musik saged nggih? Oh bisa, semalam juga bisa pakai musik. Wow. Jarene pakai musik biar hebat. Ora apa-apa. Dari Direktur PT Pengangguran request lagunya Gerajakan Banyuwangi. Oh nggih. Nggih, monggo. Monggo. Monggo Mbak Rika, Mbak Nina, Mbak Siska. Kae musike karo dicoba sik, coba. Coba. Tambah si jingkas ya, Le. Sapa nak? Mbak Winanti. Yo Mbak Winanti niki. Saking Surawana. Niki produk Kemalang menika. Dul mriku. Surawana bakule dideh. Bakule sauto karo dideh. Ayo. Deh. Dideh nek pamerke to. Niki ya vitamin kok anggone sing karep Le, vitamin. Mbak Yoko, mereka bakulipun. Vitamin kok dideh. Menika bakul Saren Pasar Surawana, Pak, Mbak. Sampeyan ngerti ra, Nduk? Dideh. Ngertos no. Lah Cek, iya. dos pundi, Mas? Monggo. Arjune pun anu Oh, musiknya. mubeng. Oh, mubeng. Oh iya. Ah, gandeng mubeng. Ayo dhewe yo. Ayo, sing gojek-gajek maju kabeh yo. Mbak Danu, Mungil, Mutmainah, Mbak Adangia, Yo nyaketi para Mbak penonton. Agustina karo Mbak Agnes, Danu karo Dedi, yo. Monggo Pakde. Monggo. Anu Sia-sia lah. Kok Pakde to? Budhe, monggo. Sing mertanggung. Ayo iter, yo. Sing iki kaya Pakto tenan sing iki yakin. Sesuk tak tukoke, Pakto tak tukoke gelungan sesuk wis ben. Masa Mbak Agnes kaya Pak Toh. Pak, sing 1 juta nanti tak masuk ke sini ya, Pak, sendiri. Sini sekan enggak apa-apa ya, Pak. Sini ya. Sesuk tak jenenge Ranti nek wedok. Oh. Sing saka nggih weru nggih. Engko ben duet karo Pakto ya Mbak Apri. Nggih. Nggih. Ben. Napa kok kaya Kakang Adi. Monggo Nggih. dipun samektakaken Kang Asto. Nah, nek ora ngasto dileh jejere ya ora apa-apa. Monggo cak gerajakanipun. Nggih berkah. Nya Ci, iki adae Ci. Sampun samapta para kadang musik. Pemusik monggo. Yuk. Masih bersama pesantren Ratu Maya. Paspi.
Monggo. Menawi tasih wonten lelagon Mbak Mimin, Mbak Apri. Oh nggih, tasih. Gak apa-apa satu lagu lagi nggak masalah. Nggih. Nggih, monggo. Mari nggih. Dari sayap kanan. Oh. 5 semua maju. Mbak Cynthia, Mbak Yuni, Mbak Rista, Nggih. Mbak Anggita Salen kali Dek Tiara. Dek Tiara. Diteki sisan kulon. Lagune kompromi. Enggak. Yo. Ini anak ngajak berpacu dalam melodi. Ya Kak, ya men sepen Mas. Ayo merapi musik sayangku. Ayo timbul apa level. Jangan lupa ya nanti Mbak Apri, Mbak Mimin. Artisnya Sawung Galing, engko aja ngantek lali. Kuwi kudu. Duet dengan kembarannya. Iya no. Mbak Ranti kamu kaya. Nggih. Lagunipun menapa, Mbak? Lagunipun ngapa Mbak? Puspitanala. Ya, Puspitanala. Puspitanala. Nah. Ya. Nggih. Ayo, makcik-makcik kembali ke tempat dulu ya. Ya. Sini. Sing dasar nunggu sok legi ya, Nak. Le. Aduh. Iki Ayo, Mas bali. Danu. Mas Ayo. Dedi. Mas Danu sing kula status niku Mas Bayu niku Mas Danu. Nggih. Silakan Mas Agil, Mas Agus. Mas Agus Agus. barang. Agus Sutresno. Agus Tresno, Agus Prasetyo, Agil Nanto. Suwe-suwe kok ketok. Monggo kembali ke pohon. Ayo. Malah kaya Wah, sithik nyelekit. Yuk langsung mawon dipun Cantik-cantik ungkelaken Puspita Nala. Monggo Moro Kadang campur sari. Yuk. Kaya Pak Minto karo Pak Eko ya.
kasih untuk Son Buang BG Surawana. Nggih. Luar biasa. Nggih, Nduk. Nggih. Engko seneng-senenge diterusi wanci gara-gara ya, Nduk. Leres monggo ayo kula saya derekaken. rampung kewajiban sih, Nduk. Monggo kula derekaken Mas. Tuku sing dupa kumelun ning ganti asang apote. Kawengku sagung jajakan nanging